para putra-putri jaranan putra utawi satrio-satrio saking Mahesa Budaya mobilih dalu punika sampun ready sumangga Dek Kartolo kita bersani malih soprate dipun tarik. Iki lo satrio cilik. Ayo lo. Ya kaya mangkene ayo lo. Iki ora kena sembrono banget man kowe cilik-cilik kaya mangkene. Ayo, ayo, oh, ya, oh, ayo lo, waduh, woi, ayah, ayah. Ayo ger, wah, ya, oh. Ya, ayo, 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 ya ampun, lah, kalau baik, ayo, Mahesa iki, kalau ayo ger, oh, lo, prajurit kuda terus anggap perang lo maju nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa becut samandi men ambaratra tabanawa krimping budale prajurit kuda terus anggapan lemayu kejubakan suara cambuk anitir kaya ing antariksa bacot semadiman amberat rata benawa ayo kota tilik-tilik wis pinter jogetane kowe tak lho masih Mas Bramanto iya iya krimping budale prajurit kuda bosan ngemprang lumayu nuju palagan swara cambuk anitir kaya ning antariksa becut samandiman ambedarata jenawa ayo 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 pada kono lan uga tatanan barisaning para prajurit kudu para satrio-satrio sini
rayu sepi. Ayo ger, ayo ger. Ayo kira sing hati-hati Bapak Irana Rawu matur Mojo panggung Sesarkan kalian konco-konco panggung reju Matur nuwun sedaya bala yang rawuh wonten dalu mriku. Bos. Oh iya. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh, plus. Oh. Pancen kepenak lan uga kepenak banget, Pak. Yup lah. Oh. Lah. Ayo, ya, iya, Wilujeng Rawuh Pak Yana sesarakan kalian putra payah Mahesa Budaya goyang sini lolelo Mahesa Budaya matur nuwun Mas Bram rawuhipun dalem mriku. Monggo Pak Miro. Oke, lagu Kutha Galek. Jaman Mas kan mantap. Sing penting tetep sayo lan guyung rukun Pak Mirun. Goyang kiri goyang kanan. Trenggalek, Kutha Trenggalek. Ino bengan gunung-gunung tepung kelan bumine Loginawi tanem tuh katon syukur cengkeh turen lan manggis wae dadom polan turine pulpure mugi datiang rambuyo kondang ning krap produksi padi Trenggalek tempene alen
le asik oh yeah ayo dong iki sandine iki seneng aku
Ayo. Loh. Yo. Ye ye yo. Oh. Ye ye. Lagi konco-konco meteru lagi salam saking konten. Yo yo ye. Indo dari Spanyol Prabowo wonten dalam peringatan Tugu Bandung Mas Ganteng. Yo. Ao. Jos. Ao. Ae. Ao. Ae. Eo. Ae. Oh. Ao. Ae. Ao. Ae. Jos. Lo. Ae. Mo a. Ae. Lo. Ae. Ae. Mo a. Ae. Lo. Mo a. Ae. Mo a. Ae. Yo. Mo a. Ae. Mo a. Ae. Lo. Mo a. Ae. Mo a. Ae. Lo. Mo a. Ae. Mo a. Ae. Lo. Mo a. Ae. Mo a. Ae. So, hey, yo, opla, no. Oh, goyang sini, jos. Ye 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 yo. Ayo Mahesa budaya, ayo Gera. Abang ditinggal luka Abramote aku kuat hati niki kepa ya tiranya Abramote mbok endang mriki hati kula angel kok malah berat temono hati kula padha saya karuan pun sesasi Mbah Mutin kula kenteni nganti kuru kula boten saged turu pun sawulan Mbah Mutin kula ciraken boten mangan sego nanging kula mangan roti gawe minggu Mbah Mutin kaya setahun ati saya bingung anane mung kamrungsung ndang rabekno Mbah Mutin ndang rabekno kula
kebahagiaan ngrasain nikmating dunya ya. Yuk. La. La. Lo. La. Lo. Ya. Iki katuran pinarak Mas Aryo Kapal. Ya. Kanca-kanca saking keluarga Agung Pandi Budaya. Ayo lemas Bakrun. Ayo lemas Bram. Salah gue kenapa kangen. Ya. Mas Asep matur nuwun. Ayo lo. Sepi sajroning atiku sabu sesliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya dulu ing uni nono windo nono tak enteni ling pucuk ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu bae aja lali palingku uga menoni mas janji-janjimu aku kan setia satu tansah nyenteni nganti saat kamu
Anuga sing duwe ninggal katresnan rawuh. Ana masih lagi. Sopo Mas Brahmato? Keluar. Nangis sajroning atiku. Sawise Sri Rama ninggalku. Apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti dijabahi. Sukapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duh ing uni. Asik-asik goyang kiri goyang kanan. Taun nono wintenana tak ateni ning pucuking tresno. Balon nangka bebasane mon katon katon Sri Ramu wae. Aja lali pawelemu. Kemana kemas janji-janjimu. Aku kang setya satu tansah ngenteni nganti saat kamu. Itu ayo deh. Jos ya ya lala goyang sini jos yo yo ya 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 yo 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 Maisa budaya. Yo, ayo awas. Yo, awas, ayo etret. Ayo lo. Ayo lo. Mundur kira. Ayo padha sing ati-ati lo Maisa budaya. Ya. Ya iki man kowe. Ayo, coba mikir-mikir, Ger. Aja mikir-mikir. Jos. Ayo man Mustiti wancine para satria-satria cilik Mahesa budaya kepareng nyuwun pamit ya man. Ayo man yer kaya mangkene ger olah kaprigelan kuwanipun gladhen jejogitan wonten ing dalu punika. Mahesa budaya.